Antarja. Wes ya. Wes. Aku tak gendong wae ning aja tak tutuki. Sampun Eyang. Tenan ya. Inggih. Kula ya ora mentala suwe-suwe nek ngajar Eyang Durna. Syukur ya kaya ngono kuwi bocah sing ngambekti karo wong tuwa. Kowe iki nek demek sirahe wong tuwa wae kualat kecemplung neraka ora bakal iso diapura selawase urip. Mula aja sok nutuki sirahe wong. Nek nutuki sirahe wong tuwa kuwi kecemplung neraka kecemplung nereh. Lho, kecemplung pindho kok. Inggih. Nyuwun pangapunten Eyang. Ya wis, ya wis. Nek aja tak pono tenan ya. Mboten. Mriki. Mapan wonten mempingking mriki kula gendong. Ya. Waduh merucut aja. Nyuwun pangapunten Eyang merucut. Merucut wae dicolke. Gandak blegunduk soal gembal. Sumerante hawela. Nyuwun agung. Mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nuwun panggih Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Dwarawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang rayi Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu ing Dwarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestungkara wayah Bathara jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngraka Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu. Asung pambagenipun Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong birawaning manah. Mboten langkung paring ing Ngraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Indrawati kawula nok-nok nun inggih Yai. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Ngraka Indrawati wonten Praja Ngamarta dinten sakmangke menika Yai Prabu Darmakusuma. Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara ya tak tampa siadiatur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadekake jimat. Ora liwat prayoga nunggun melenggah ning datul ya Praja Ngamarta. Werkudara kaya ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing madaning datul ya negara Ngamarta dina samengko iki Yayi. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayeng Madukara pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah sumangkaping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Janaka tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar. Ndak tampa Yayi kula sedewatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana pinten tangsen. Yayi kula pun dinggo jimat paripih. Nok-nok kula pun dinggo jimat paripih nderene kasantosan. Kasekecak nanggen jengandika lenggah Koko Prabu Indrawati. Yayi kula sedewa. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Yayi kula sedewa. Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene rawuh paduka mboten kula sugata mawi tata upacara ning kaprajan. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka bilih rika lenggan sak mangke paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Duh Koko Prabu ingkang rayi nedya ngrakit Arata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken Hermawar kinarya mijiki ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Dwarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Ngraka Indrawati. Kadidene pangraos kula anyandung
Inggih menika Wukir Sari ing sakal ngadamel bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Ewa semanten Yayi. Tata upacara ing kamrajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungssungaken dhateng Raka Indrawaka. Krana pangraosipun ing Raka Indrawati pendak-pendak kula sowan wonten negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng Praja Indrawati. Malah kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan tuwin prayogi Yayi sakadang kadyan nedha tinju wonten Praja Indrawati kacalna jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndrawati karenku kados dening Ngamarta Yai Prabu Darmaji ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Dene mekaten wiyosing pangandika Maduka Kanjeng Koko Prabu ing ngangka kalih. Menapa ta sababipun dene Paduka kepareng rawuh mongko boten cecala ingkang saderengipun Duka Prabu jimat semban kula. Menapa badhe wonten pangandikan ing nedya Paduka ngendikaaken dhateng Rayi Ngamarta? Menapa rawuh Paduka badhe paring dedukan dhateng para Pandhawa? Menapa rawuh Paduka badhe paring kanugrahan dhateng kadang Paduka Pandhawa gangsal? Menawi kepareng kalpedharing kathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang Rayi Ngamarta. Ingkang rayipun pun nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati. Koko Prabu sesembahan kula. Yayi. Ingkang sepisan sawanipun ing Raka Indrawati menika tetinju dhateng kaharjanipun kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ing Raka Indrawati minangka dados pujangganing para kadang-kadang kula para Pandhawa. Dosa menapa menawi kula ingkang kula sandhang menawi kula mboten netepi kewajibanipun minangka pujangga ingkang tansah paring pengayoman dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu ngaturaken ing panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene semanten sih katresnan Paduka ing Paduka aturaken dhateng para Pandhawa. Koko Prabu sampun kewajibanipun ing Raka Yayi dene wonten ingkang kalih. Menapa ta sababipun dene kula keraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta tanpa tinimbalan dening Paduka Yayi Prabu Samyaji estining manah namung jumbuhaken dhateng lelampahan ingkang sampun kelampah ingkang linampan dhateng Raka Indrawati bilih Sabta aring kepengker kula menika nyumpena wondene babaring pasumenan menika kala wau. Werdinipun radi mboten sekeca tumraping para Pandhawa, tuwin mboten sae tumrapipun kadang-kadang kula Pandhawa gangsal. Tumuli ingkang Raka nyatakaken dhateng negari Ngamarta tanpa tinimbalan kula sowan wonten ngersa Paduka Yayi Prabu Samyaji. Nanging gawoking manah gumuning manahipun Raka Indrawati. Sasampunipun kula prapta wonten ing kutha Garapraja Ngamarta, lah kok ketingalipun radi wonten perkawis negari Ngamarta malah kula waspaosaken ingkang kanthi permana jati ketingalipun Ngamarta nembe kecalan yoni. Menapa kepara saestu mekaten Yayi? Yayi Samyaji. Handrah ingkang muswita rum kasilring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya mawe raras renaning driya
Koko Prabu jimat semban kula, Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati. Tuhu kang paningal sewu, wicaksana lan tiping panggraita. Nedhengipun Puntadewa mboten munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ewa semanten Paduka sampun priksa babagan lampan projeng Ngamarta Koko Prabu. Yayi, kula nuwun sewu. Sekawit sampun kula aturaken bilih antawisipun Ndorowati lan Ngamarta menika kalih ngatunggal. Tata lair kula ngreksa negari Ndorowati. Nanging batos kula nuwun sewu, kula nderek nggula wentah projeng Ngamarta mila. Sampun satrepipun menawi wonten bobol boroting lampaning itu mandu wonten projeng Ngamarta ingkang raka tertentu badhe nampi sasmitaning para Jawata. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten Pandhawa tasih tinresnanan dening panguwasaning para Jawata. Ketitik para dewa paring sasmita dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu lan mugi andadosna ing kawuningan. Etangipun sampun meh kalih candra menika negari Ngamarta kadidene kedawan welaking Jawata. Negari Ngamarta kados nampi bebenduning dewa, kados nampi pageblug. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang anggen kula ngarawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tanantu karya. Koko Prabu bingung-bingung kenganglangan manahipun ingkang rayi Ngamarta. Paran marga ing kedah kula lampahi. Kuwatosing manah kula menawi ngantos para kawula sak mangke boten pitados kaliyan kanalindranipun ingkang rayi Ngamarta. Satemah damel kekemplakaning para kawula ingkang sami boten pitados kaliyan ingkang rayi Ngamarta satemah akarya gara-gara wonten ing praja Ngamarta. Koko Prabu lelampanipun Pandhawa ingkang mekaten menika kala wau persasat kadilumamping wanci peteng kepapak obor sastra sasamunipun Paduka sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Ing mekaten Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan sampun ngantos negakaken dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Kepareng Paduka amadangna dhateng lelampanipun para Pandhawa ngemuti bilih Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak boten ate kantun tansah tetarosan lan Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Mila kula suwun sabdanipun Sang Hyang Bathara Wisnu mugi akarya pepajar tumraping negari ing Ngamarta menika. Yayi Werkudara menapa dene Janaka menapa dene kembar sampun sarembak bilih perkawis menika kula pasrahaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna ngendika ing adhawuh menapa Yayi Prabu sampun utusan dhateng piranganipun ngadang Pandhawa supados sowan wonten ing ngukira tawu sowan kelawan Kanjeng Hyang Wiyasa ing Saptawarga. Koko Prabu estining manah menawi kula nuwun sewu Paduka mboten saged amadangaken lelampan menika. Pandhawa gangsal cacahipun nedya sowan dhateng Saptawarga namung kemawon gandeng jengandika Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten ing praja Ngamarta bingahing manah ingkang tanpa pepindhan. Mila tumunten kula ngrantu dhateng Sabdatama Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Kresna kakangku. Werkudara piye? Panjen wis dadi pengarep-areping Pandhawa. Nalika semana mbarep kakangku aku wis munjuk atur. Apa aku ingkang kudu sumusul marang Kresna kakangku? Parandene mbarep kakangku ora ngeparengake aku nusul karo Kresna ning Ndorowati. Malah dina samengko kepasang yugya katuju ing nginu. Dene Kresna kakang wis kepareng rawuh ning praja Ngamarta gage padhangna kahanan negara Ngamarta. Mesake para kawula ing kekurangan sandang buga satemah nandhang loro. Esuk loro sore tekaning pati, sore loro esuk tekaning pati. Wis akeh ngepadha kapitunan. Mula lakon iki pun cupeten semene wae, lakon iki pun daten semene wae. Kanthi pangandikaning Hyang Kresna kakangku, kudu apa ingkang tak tindakake yen pancen nganggo srana. Srana apa dawuh? Aku ora bakal wegah munggah gunung jegur segara yen perlu golek isyarat srana supaya Ngamarta tentrem bali pulih kaya wingi-uni. Werkudara, nggih.
Sing sabar ya Yayi. Nganggo pitung aja kesusu mundak ke seluruh dalan sing kleru. Sing jeneng wong tuwa kuwi metu-metu wis nggawa. Mula ompeng bakal ndak dawuhake iki nganggo pitungan ingkang jlimet. Aja dikira nata Ndarawati kuwi mengko grusah-grusu. Ya, Kaki ngendika. Yayi, kula wonten maring dawuh Kaka Prabu. Kula nuwun sewu. Menawi saderengipun kula ngaturaken menapa ta syarat-syaratipun menapa dipun keparengaken kula badhe nyuwun priksa. Nyuwun priksa babagan menapa Kaka Prabu paring dawuh ingkang kados pundi, Yayi. Saderengipun pegeblek tumanduk wonten negari Ngamarta menika lumados. Kula nyuwun sewu. Menapa wonten lelampahan ingkang elok-eloki tuwin lelampahan ingkang boten ketemu ing akal ing tumanduk wonten negari Ngamarta. Inggih. Kaka Prabu, Werkudara piye? Bloko wae. Aja mbok tutup-tutupi. Mbok menawa kuwi dadi srana, Kresna kakangku iso ngandhakake syarat srana nggo nyinyir pagebluk. Nang yen to lakon Amarta iki mbok aling-alingi, mbok tutup-tutupi, mbok delik-delikke. Ndak kira ora bakal iso wening penggali Kresna kakangku. Mengkono Dimas, Yo, ngono kaki prasaja. Kaka Prabu, mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun saderengipun pegebluk menika tumama wonten ing Praja Ngamarta. Wonten lelampahan ingkang elok-elok ingkang dumados wonten ing Praja Ngamarta, Kaka Prabu. Lelampahan menapa, Yayi? Mboten kanthi kanyana-nyana. Inggih menika pusaka ing Ngamarta, pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Murca saking pagedhongan pusaka ngantos dumugi sak mangke dereng dipun panggihaken wonten pundi papan dunungipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Inggih lelampahan menika ingkang kula kitenan jalari negari Ngamarta kadiketaman pegebluk mayangkara ing kados mekaten menika Kaka Prabu Ndarawati. Ratune Ratu Tama Pati Leno Pranayaka Tyasraharja Tanagare becik-becik parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotra rupita kang reribeti jagat wasaning Bathara Wayapura jagat pustaka Jamus kelima sada murca saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten mangrumiyin menapa Yayi Prabu mboten kusan kan para kadang supados angulari wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Werkudara Nggih. apa siagi ora mbudidaya golek menyang dilunganing pustaka Jamus kelima sada Nadyan bersasat tepung gelang kekalangan. Nggonku goleki pusaka Ngamarta parandene Jabar gagar wigar tenantuk karya. Persasat sampun manjing pradesan, manjing telenging wana Kaka Prabu. Parandene boten saged manggihaken wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Mila perkawis menika kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Kaka Prabu Jimat semban kula ing Ndarawati Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Kaka Prabu mboten namung kadang kula Pandhawa ingkang kula dawuh supados angulari wonten pundi dunungipun pustaka Jamus kelima sada. Parandene sampun boten kirang-kirang anggen kula nyebar para prajurit telik sandi supados angupaya wonten pundi lenggahipun pusaka. Parandene katindaken gagar wigar tenantuk karya. Ingkang saking menika kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu, Yayi, ing mekaten waluyanipun Projeng Ndarawati menika boten badhe saged waluya nirmala temah jati menawi boten linenggan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ing tegesipun. Menawi pusaka menika mboten tumuli lenggah wonten negari Ngamarta, taunana windanana kawontenanipun Praja Ngamarta menika ugi kados mekaten lampanipun. Lajeng kados pundi menggah pemanggih paduka Kanjeng Kaka Prabu, Yayi, samangke ngaten kemawon. Pesthi Jodho Pati menika gumantung dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat.
wondene menungsa dipun werangaken budidaya. Mila samangke gandeng mbok menawi dereng ngantos pestinipun kagunganipun Gusti Ngakarya Jagat pusaka menika oncat lan para Pandhawa. Samangke Pandhawa kula suwun ambudi sarana tegesipun kados pundi budidaya supados nyuwun palimarmaning para dewa. Anedahaken wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Kula nderek dhateng Sabda Tama Paduka Kanjeng Koko Prabing Ndarawati Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Kembar, iki wonten dawuh Prabu, inggih wonten dawuh Koko Prabu. Saha Paduka Yayi Prabu monggo. Sakmenika mboten ketang amung telung kedheping paningal sami semedi maladening nglampahi tapa brata. Manekung dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat sampun ngantos wonten ingkang gumana musik wonten penggalipun ingkang sami lenggah wonten ing madyaning parapatan kejawi namung meminta dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat mugia pikantuk margi anggenipun saged manggihaken wonten pundi pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Menawi tela mekaten ingkang rayi namung jumurung ndederek kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu monggo Yayi kula ingkang badhe ndherekaken Pandhawa munjatuh dhateng sanipun para Jawata sarwi lampah tapa kula borongaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Werkudara. Apatrapata apa sedhela ya Yayi? Ya. Arjuna semono uga aja nganti keri nun ngestaken dawuh. Kembar ya semono niki Koko Prabu ngestaken dawuh. Inggih, Koko Prabu ngestaken dawuh. Monggo Yayi. Kanthi apatrap semedi kula dherekaken nyuwun dhateng panguwasaning Gusti supados dewa narbuka pepadhang tumraping negari Ngamarta. Yayi Darmaji. Koko Prabu. Dereng ngantos sawetawis anggen kula lampah semedi teka padukan jugaraken ngrayi Ngamarta. Wonten menapa Koko Prabu? Resna kakangku ya kene. Teka njugaraké ngemodho lagu semedi Koko Prabu kepareng paring dawuh ingkang tetela dhateng ngraying Madukara. Yayi, kula wonten pangandika Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Seka nggone semedi para Pandhawa pekasan nganti ora telung kedheping paningal pun Kakang mus entuk sasmitaning Wang Maha Tunggal. Babakan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Wah, aja guyon. Lagi wae wiwit semedi teka wis entuk sasmitaning para dewa. Werkudara, semedi kuwi ora nganggo hitungan dina. Ana ingkang lakoni nganti suwene 40 dina, 40 bengi wadene ora entuk sasmita apa-apa kuwi ya akeh. Ana ingkang lagi semedi sedhela wae wis entuk sasmitaning dewa, kuwi ya ana, mula aja nganggo hitungan dina. Wah, iya. Yen pancen kaya ngono kake, ngendika dewa paring pepadhang pustaka Jamus Klima Sada kuwi menyang endi? Yen pancen ana papane tak golekane, tak boyonge kundur menyang negara Ngamarta. Werkudara. Nggih. Yayaji, kula wonten maring adhawuh Koko Prabu. Jebul sasmitaning Jawata ing sampun kula tampi dinten sakmangke menika pinanggihipun pustaka Jamus Klima Sada menika kok mboten loncat saking pagedhongan pusaka. Pustaka Jamus Klima Sada menika mboten oncat saking pikajanipun piyambak saking pagedhongan pusaka. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten inggih. Margi sasmitaning dhewe ing sampun kula tampi pusaka menika mboten oncat nanging pancen wonten durat maka ing mantun anyidra pusaka menika kala wau. Aja guyon. Ana maling sing wani nyolong pusaka Jamus Klima Sada. Werkudara bener. Wah, kandhakno. Maling mau sapa? Yen pancen kowe ngerti jenenge papan dununge tak golekane. Maling mau kudu nampa paukuman sak murwat karo keluputane. Maling mau pancen kudu nampa paukuman ingkang sak murwat merga wani nyidra pusaka Ngamarta. Bener. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Upama maling mau kecekel tumuli entuk paukuman. Yen miturut Werkudara, piye hukum sing murwat lan sak traju karo keluputaning maling mau? Gumantung. Gumantung tegese piye? Mbok pasrahke hukume Werkudara apa hukum pradata adil negara Ngamarta. Yen hukum pradata adil negara Ngamarta piye? Yen hukum pradata adil negara Ngamarta dihukum manut pradata diajokake ana ing pradata adil. Pirang taun hukumane apa nganti tekaning pati kuwi perkarane sing bakal matrapi paukuman sing wis dituding dening barep kakangku. Yen hukume Werkudara, aku kuwi duwe hukum dhewe.
Hukummu piye? Utang duit nyaur duit, utang nyawa nyaur nyawa, utang getih nyaur getih, utang loro nyaur loro. Kuwi hukumku. Mula saiki aku tak takon karo Dimas Werkudara, yen upama maling mau tak pasrahke marang Werkudara, maling mau apike dihukum apa? Dihukum pati. Dasarmu kok nganti tekan dihukum pati? Dheweke nyolong pusaka, ndadekake Ngamarta ke Taman Pegebluk. Akeh kawula sing nandhang tekaning pati, mula patine kawula kuwi tak anggap Durjana mau sing dadi sebabe. Sing dadi perkarane Durjana mau. Mula wektu dina iki yen Durjana mau kecekel kudu hukum pati nyaur nyawane para kawula. Mengkono Yayi? Yo, Yayi, kula wonten dawuh. Menapa kepareng babakan Duratma Keng Nidra Pustaka Jamus Lima Sada menika kapasrahaken dhateng Raka ing Darawati. Kula sumanggaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu kula borongaken matur sembah nuwun. Menawi mekaten sampun dados gumolong ing manahipun Raka ing Darawati, Duratmaka menika mangke menawi sampun kecepeng badhe kula pasrahaken dhateng Werkudara. Kula sumanggaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara? nggih. Wis krungu dhewe to kuwi? Yo. Maling mau nek kecekel hukume tak pasrahke kowe. Yo, aku sagu ngukum. Mula ora usah dadak tidho-tidho. Maling mau sapa? Mesti bakal tak hukum pati. Ning kudu adil lho. Tegese adil piye? Yen sing nyolong mau piranganing Nayaka Punggawa negara Ngamarta aja nganti mbok apura. Tudu tok pateni. Yo, kuwi dadi hukumku, aku ora bakal banci demban siladan. Yen maling mau kula warga negara Ngamarta kudu tok pateni. Mesti tak pateni. Aku kudu nindakake adil. Mundak ora bener tumraping para kawula, ndak dirasani dening para kawula. Yen kula warga tak wenehi pangapura, yen wong liya tak hukum. Mengko ndak tetel kasatriyaning Werkudara. Mula gake saiki rungokno. Rungokno Kang Kanthi Permati sing nyolong Pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu wong kana-kana ning kula warga Ngamarta. Kula warga Ngamarta sapa paringa dawuh ora bakal tak wenehi pangapura. Anakmu Abimanyu Tanjung Anom Werkudara. Kresna kakangku, kowe ora kleru le paring dawuh. Kowe dawuh karo aku cetha sing nyolong pusaka Jamus Lima Sada anakku Abimanyu. Werkudara, Nggih. kowe wis matur karo aku lho, tegese satriya iki wis ngucap kudu mbok lakoni, yen ora mbok lakoni tetel kasatriyanmu. Pancen bener dawuhing dewa sing nyolong Pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu. Mbuh perkarane apa aku ora nyuwun priksa kelawan dewa. Ning sing wigati aku wis entuk kabar saka para Jawata ingkang nyolong Pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu. Mula wektu dina iki dina samengko kowe budhal ning Tanjung Anom mangsa baranggonmu murba masesa karo anakmu Tanjung Anom. Wah, Kresna kakangku. Abimanyu kuwi anakku. Kuwi anake Jlamprong. Wah, Janaka yentuk-entuk amu dadi satriya minggat wae. Wah, nganti anake ora kopen. Wekasan tingkah lakune nganti kaya ngono. Apa wis bener tenan yen to Abimanyu? Wis bener tenan apa pun Kakang Dara karo Siadi. Apa pun Kakang Goro karo Siadi. Wah, mbok coba kowe sowan ning kayangan meneh genahke. Genahke piye? Wong wis cetha kon genahke. Wis bener kaya ngono kok dadak kon genahke. Wah, apa ya kelakon aku bakal mentolo. Werkudara. Jiwa satriya kuwi abot. Jiwa satriya kuwi abot ya Yayi. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi pambeganing jiwa satriya. Kowe wis wani ngucap ning ngareping para Nayaka Punggawa negara Ngamarta, monggo dimirengke dening pun Kakang apa dening para kadang Pandhawa kabeh. Padha ngerti Siadi saguh mateni karo maling Pustaka Jamus Lima Sada mau. Lah kok saiki ewuh kaya rasamu bingung-bingleng pamikiring Siadi. Yen ngono nggonmu nyandang satriya mau ora lahir batin. Yen ngono nggonmu nyandang kasatriyan Jodipati Werkudara sing
jiwa kasatriane kondang kalau kengrat jagat kebrebeken jebul tinemune mung kalah karo perkara maling sing wani nyolong pustaka Jamus Klimasada Werkudara. Janaka kok isih meger-meger nang kono iki ngapa kowe? Nggih, Prabu. Kula menika bingung perkara apa? Abimanyu nggadahi tumindaing kados mekaten menika estu lair batin kula mboten dawuh lan menika mboten wonten gandeng cenengipun kaliyan pun Arjuna. Pun Kakang ora ndakwa Siadi kuwi ngojo-ojoki anakmu lanang ora. Nanging Yayi, sing jeneng wong enom kuwi ana tetembungan keladuk wani kurang geduga. Wanine wani ning petungane keri kuwi wong enom. Mula perkara iki tak anggap ora ana gandeng ceneng kelawan Siadi. Ya mung saka pangrasaku gandeng Abimanyu kuwi putramu, Abimanyu kuwi anakmu. Padha karo Kak Nyiprati rah letuh ngembet daging waras tegese solah bawane anak iki bakal jejereng sasra wirang karo Arjuna ya wong tuane si Abimanyu. Lah nek cara aku kaya ngono kuwi wong anakmu kuwi ya pirang-pirang. Anakmu kuwi ya akeh. Yen mengkelong siji rak ora dadi ngopo tombangane ngorek-orek raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip Janaka. Koko Prabu, persasat sampun pepes bayu kang tapis. Ingkang rayi sampun boten gadahi kekiyatan. Tan wandira lampanipun anak kula Plongkowati inggih Tanjung Anom pun Abimanyu badhe ngembet dhateng tiyang sepuh. Doh nyono cerak nyono sami mestani. Yen to Pandhawa boten saged nggula wentah dhateng atmajanipun Koko Prabu, langkung-langkung kadang kula ing Jodipati paduka sampun priksa piyambak pewatekanipun kadang kula pun Werkudara ingkang bebasan boten badhe mundur saking geguntur, boten badhe mendho saking pangrerepa menawi ngantos kelampan sakmangke Werkudara midana dhateng pun Abimanyu kados pundi lalampanipun. Yayi kula nuwun sewu monggo to lenggah ingkang langkung prayogi satunggiling nalindra ingkang nedheng lenggah dampar mongko Sinewaka sagung para nayaka punggawa lan kawula ingkang semanten kathahipun teka tumunten mandhap saking dampar menika mboten sae sami mestani bilih paduka menika nuwun sewu kirangku agang anggenipun netepi minangka dados nalindra ing negari Ngamarta lan kirang tanggel jawab dhateng lelampanipun praja Ngamarta menika. Yayi monggo kula aturi lenggah ingkang prayogi wonten ing dampar negari Ngamarta. Koko Prabu, anggen kula kados mekaten menika krana sampun bebasan mboten gadah kekiyatan ewa semanten sareng paduka paring dawuh ingkang mekaten. Koko Prabu inggih namung paduka surya pepajaring para Pandhawa. Yayi kula nuwun sewu petanganipun praja menika menawi sampun dipunasta dening satunggiling nalindra abang biruning lelampan negari menika wonten pundhak ing Nalindra. Mongko Nalindra ing Ngamarta Prabu Puntadewa menika sampun kaloka nindakaken kanalindranipun peperintahanipun kanthi adhedhasar dana wesiasat utawi sama beda dana denda. Liripun mboten ambau dhateng kapi, mboten mbau dhateng kulawarga, temah mboten labo dhateng sanak sentana mitra kawruh. Inggih Koko Prabu. Kalampaning kemekaten menika mongko mawi ngendadosaken para kawula sami tresna dhateng paduka Yai Darmaji. Mila sampun ngantos tetel kalendranipun Nyai Prabu Darmaji satunggiling pacoban ingkang awrat nembe linampan dening para Pandhawa. Mestinipun kedah kanthi ikhlas pasrah namung boten ngirangi pambudidayaning manungsa. Inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Menawi mekaten lampan menika badhe kula pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat
mangsa bara kanggenipun anjenengi bor dhateng lelampanipun para Pandhawa. Lah rak ngaten. Menika malah langkung prayogi badhe saya sumeleh penggalipun Nyai Prabu Darmaji. Ing mekaten kula borongaken dhateng Paduka Koko Rabing Ndorowati. Yai, dinten mangke klilanana kula badhe nitip priksa dhateng kawontenanipun kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna. Kula sumanggaaken kaselak raosing manah minggah sanggar pamelengan meminta pangaksama dhateng panguwasaning Gusti. Yai Prabu kula sumanggaaken kembar kula wonten dawuh. Nggih, kula wonten dawuh Prabu. Budana kang padha siba ingsun kundur ngedaton Dimas kembar kula ana ngestaken dawuh. Kula ana ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kembar. Ingkang putra ing pringgontanipun Gatotkaca sumadong dawuh. Rama Kyai ingkang putra ing Jangkar pun Nantardha sumadong dawuh. Eneng apa, Pak? Ana wigati apa kok bapak ngawe marang para putra Jodipati, Kakang Garut, Kakang Turja lan anak montor Antasena wis samapta ing gati sawijining diri mundi dawuh timbalane bapak Jodipati. Wah. Gatot wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye, Pak? Ora nyono yen bakal lakon kaya ngene ing dumadyane negara Ngamarta. Liripun kados pundi dene Rama Kyai paring dawuh mekaten, Gatot wonten timbalan. Kowe ngerti dhewe yen to Ngamarta ketaman pegebluk akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, esuk lara sore nandhang katiwasan. Tumuli rawuhe Kresna wakmu ing Ndorowati paring dawuh lawan barep apa ana lakon ingkang edapi-edapi kang dumadya ning negara Ngamarta. Barep kakangku paring dawuh yen to pustaka Jamus Klimasada murca saka pakedhongan pusaka. Nalika semono Kresna kakangku tumuli bebarengan lan para Pandhawa manekung nyuwun palimarmaning dewa. Durung antara suwe Kresna jugar nggone tapa lan ngandhakake yen to pegebluk iki bisa sirna yen pustaka Jamus Klimasada bali marang para Pandhawa. Nalika semono Kresna kakangku paring dawuh miturut sasmitaning dewa sing ditampa. Pustaka Jamus Klimasada kuwi ora ilang nanging pancen eneng sing nyolong. Ana Duratmaka ingkang wani nyolong pustaka Jamus Klimasada. Rama Kyai kula aturi paring dawuh menawi sekinten wonten tiyang kang wantun tumindak kados mekaten Rama Kyai kantun paring dawuh ingkang putra Gatotkaca lan Antarja ingkang sagah bondo dhateng Duratmaka menika Rama Kyai monggo kula aturi paring dawuh. Sapa Pak maling sing wani nyolong pustaka Jamus Klimasada? Bapak ngendika Bapak ora sah jumangkah anak-anak sing saguh ngaturake maling mau kanthi bandan ngersaning Bapak Jodipati. Gatot wonten timbalan. Rungokno kaya ngapa kageting adiku bareng Kresna kakangku paring dawuh kelawan para Pandhawa yen to ingkang nyidra pustaka Jamus Klimasada sing nyolong pusaka dudu wong kana-kana nanging isih kulawargane Pandhawa dhewe. Aduh, Rama Kyai tasih kulawarga para Pandhawa ya rungokno kupingmu gatekno gobokmu. Jarene Kresna kakangku ngendikake sing nyolong pustaka Jamus Klimasada ora liya adimu lanang Tanjung Anama Abimanyu. Gatot Rama Kyai menapa inggih kelampan kadang kula ing Tanjung Anama Yayat Abimanyu ingkang wantun nyidra pusaka. Saenget kula slaminipun kula menika srawung kaliyan Yai Abimanyu. Piyambakipun boten nate tumindak ingkang nalisir saking angger-anggering kautaman. Gatot sing jeneng menungsa kedunungan kulit daging. Kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong mesti tau tate tumindak ala. Saala arane menungsa mesti tau tate katabetan rasa becik. Mula nadyan adimu kuwi saben dina tumindak sing bener nanging sapa ngerti yen to dina samengko nedenge lali mongko laline Abimanyu gawe kapitunaning kawula sak negara Ngamarta. Lan aku wis saguh karo jlitheng kakangku
Aku wis aguh yen to hukumane Abimanyu ki bapakmu sing dipasrahi. Kowe ngerti yen to bapakmu kuwi hukume manut pernatane bapakmu. Sapa utang bondo nyaur bondo, utang loro nyaur loro, utang getih nyaur getih, utang pati nyaur pati. Monggo Abimanyu nggone nyidra pustaka Jamus Klimasada wis gawe pepati kawula sak negara ing Amarta. Mula ora ana liya Gatot, aku wis aguh karo awakmu ing Ndrawati. Aku ingkang bakal matrapi paukuman lawan Abimanyu. Ikhlasno nggih cah bagus. Ikhlasno. Adimu dina iki bakal tak patrapi paukuman. Wontene hukumane ora kejaba mung paukuman pati Gatot. Romo Kyai. Menapa sampun boten wonten pangapura dhateng adhi kula pun Abimanyu. Nedhengipun tiyang kalimput tiyang supe dhateng kawontenanipun menika kedah dipun paringi pangapura. Menawi Rama Kyai Mentara dhateng kadang kula ing Tanjung Anom, sanyatanipun Gatot Kaca boten saged gesang menawi boten sesandingan kan kadang kula pun Abimanyu. Gatot, anak Madukara kuwi pirang-pirang. Apa kira-kira kowe gelem tansah sumandhing karo adimu Abimanyu nek gedhoane kaya ngono? Pakardine kaya ngono. Ibarate ora mangan nangkane ning kowe bakal gabul pulute, kowe bakal kecipratan halane Abimanyu. Ora sah Boeman. Bocah sing wani karo wong tuwa. Abimanyu wis ngorek-orek marang pasuryane wong tuane Pandhawa ingkang ora ilang selawase urip. Yen nganti lakon iki kawanguran dening wong kono-kono apa ora jeneng gawe wiranging para Pandhawa. Waduh Rama Kyai kula kedah kados pundi Rama Kyai? Ora sandata kowe bingung. Ayo tutno bapakmu nyang Tanjung Anom. Sawangen yen pancen Abimanyu bener-bener nyolong pustaka Jamus Klimasada. Jiwa satriya aja nganti duwe watak miris, kowe kudu weruh kowe bakal matrapi paukuman Abimanyu. Mangkat le anakku pringgondani. Mas Ki Sembrono ana wong arep ambles bumi kok dijenggit sirahe. Ora kesusu ambles bumi sih kan. Kok ora kesusu ambles bumi piye? Aku kok krungu critane bapak ki kok aku duwe rasa curiga. Curiga piye? Cubriya maksude. Cubriya. Cubriya karo bapak. Cubriya luwe-luwe karo Siwa Ndrawati. Siwa Ndrawati ki nek disuwuni pertimbangan babakan negara Ngamarta mesti wicaksana nggone ngendikake pangandikan. Tur upama Abimanyu kuwi tenan-tenan nyolong pustaka Jamus Klimasada, aku ngerti kudune sampeyan ya prisa. Abimanyu kuwi anake mantu Siwa Ndrawati. Apa ana jamak lumrahe ing atase wong tuane dhewe kok tegel mateni karo mantune dhewe. Ayo. Ngono Dimas. Lah terus iki kok kaya ana udang di balik batu Kang. Dimas ki omongane aja sembrono, aku ki radom. Ana dom sumurping banyu. Dom sumurping banyu tegese ana telik Mangindrajala ingkang pancen bakal duwe niat bakal ngrubuhake para Pandhawa. Terus Siadi Cubriya karo sapa? Karo Siwa Ireng. Kowe aja sembrono Yai. Siwa Ndrawati ki panjalmaning Wisnu. Wisnu sapa? Wisnu Hadi Sugita apa? Hah. Mau meh kleru to, ki Wisnu Hadi Sugita ngono to. Wisnu dewaning katentreman, dewaning kabagyan, ngono. Ning sagedhakan iki aku kok rada duwe rasa Cubriya karo Siwa Ireng. Terus karemu ngene, sing wis mangkat kepengin mateni adhiku Abimanyu wis ben mangkat. Upama lakon Bapa Werkudara ki mateni Abimanyu, Kakang Garukaca tegel miloro karo adine lanang. Nek lelakon iki pancen iki engko digawe karo wong sing kurang tanggung jawab, wong loro kae bakal getun selawase urip.
Terus aku mbok candhet karepe ngene Kang. Kowe karo aku kudu iso resik kahanan negara Ngamarta. Seranane, ayo. Siwa Ireng ditiliki. Tiliki piye? Apa gerah? Ora lara ning ditiliki dititi priksa. Apa pancen Siwa Ireng tenan apa dudu? Mergo saiki akeh sing jeneng kanca dadi mungsuh, sing jeneng sedulur mentala karo sedulure dhewe iki akeh. Kedung curi iso dijajaki atine menungso sapa sing ngerti? Ya. Ning aku ora wani karo Siwa Ndolowati. Aku sing tanggung jawab aku. Aku sing arep ngecek. Kowe engko tengok ning mburiku. Nek kira-kira ana bab sing medeni, kowe siap jotosan. Siap to, Kang? Yo, aku gelem ning aku moh rembukane. Sing rembukan aku, ora usah kuwatir. Metu ngendi? Metu jero bumi men aja nganti kawistara dening sapa-sapa, mengko jedul nitip prisa kananing Siwa Ireng ing Ndorowati. Yo, aku manut karo Dimas Antasena. Yo, Kang. Sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kangku mitiraning asta kang mitiraning asta aneng asta ya jagat mangestu karo wayah Bathara Jagat ora dalah lakon penjangkaku nggonku wis disraya supaya gawe ringking para Pandhawa. Yen Pandhawa ringkih mestine gampang nggone bakal gawe patining para Pandhawa. Jar nyatane siji Pandhawa wis kelangan pustaka Jamus Klimasada, tegese Pandhawa wis ora duwe kekuatan. Angka loro nggonku gawe srana sarta nggonku gawe karti sampeka etok-etok Abimanyu ingkang tak dakwa. Sup nyolong pustaka Jamus Klimasada wis kelakon, Werkudara wis muntab, Janaka wis ora mikir karo anak. Abimanyu tekaning mati mongko anak Pandhawa sing didengdeng kaya kendang digolo-golo. Sing besok gumanti marang sarta nurunake sejarah para Pandhawa kuwi mung Abimanyu. Lah yen Abimanyu mati kekuwataning Pandhawa runtuh, kekuwataning Pandhawa ambruk. Werkudara ora duwe kekuatan, Janaka apa meneh? Kaya wis ora duwe kreget nggone urip ana ing alam padang. Mateni Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ora dalah. Jarene Pandhawa ki wong lantip panggraitane, Pandhawa ki wong pinter, ning nyatane jebul longa-longa kaya kebo. Diblithuk karo aku ora ngerti sapa to sejatine ngaku. Oh, kengkene marganing matimu kowe para Pandhawa. Kagat risang kapirang murinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati. Oh kaget aku tak kira sapa iki Antasena lho. Oh Pakde ngatur sembah ya Pakde. Iya tak tampa pangestuku tampan ana Antarja iki. Inggih wo kula ngaturaken sembah. Iya Antarja tak tampa. Ora kok aku tak takon karo kowe lehmu mapan ning kono mau wis suwe. Wis. Nek ngono kowe ngerti sing tak omongake. Capet-capet lah sampean madhep rono, coronge madhep rono. Coronge dengkulmu mlocot ki apa? Ratu e padhake corong. Ya ming
Sakliraman aku krungu. Ning apa iya apa ora? Lah mula saya aku tak nanjeke karo Pakde Kresna. Kowe arep nanjeke apa? Mau aku diundang bapak, timbali karo Bapak Jodipati ngandhake nek pustaka Jamus Lima Sada Ngamarta ilang. Pancen bener Antasena, terus Pakde rawuh. Iya. Terus disuwuni biyantu saka Siwa Ngamarta. Pancen bener. Nalika semono padha nganakake semedi ana ing jroning kedaton. Tumuli wakmu ing Ndarawati entuk sasmitaning dewa. Yen to pustaka Jamus Lima Sada kuwi ora kok ilang, nanging pancen ana sing nyolong. Sing nyolong Abimanyu. Iya. Terus sampean dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Lho kok sik aja kleru. Aku ora dawuh lho. Ning bapakmu matur karo aku. Heeh. Matur karo aku Kresna kakangku, Abimanyu kudu dihukum srana piye? Srana piye tegese? Pradata adil Ngamarta apa hukume Werkudara? Lah terus aku pasrah. Hukume Werkudara wae supaya ndang rampung perkarane merga kuwi anakmu. Anak ki nek pakartine kaya ngono kuwi rak padha karo ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa, gawe wirange wong tuwa, bener. Terus bapakmu sago mateni Abimanyu. Dadi bapak ning Tanjung Anom kae dalam rangka ki apa? Anu, apa jadi? Apa Kang? Asa kurang ngerti kowe sing ngomongan kok tak takon aku. Bapak tekan Tanjung Anom ki sumedya mateni Abimanyu. Lho, kowe mau ora didhawuhi ngono to? Heeh. Mula aku nanjeki karo Pakde. Nek Pakde ora omong kabeh mau gaweane bapak, wo ora ujar ora kaul ana wong tuwa tak jotosi dhewe. Ning gandeng bapak le tumandang kuwi manut karo ngendikane Pakde, nek ngono cocok, pancen bener. Antasena piye? Gandeng Abimanyu ki arep bocah nom ning kae ndrawasi kekuatane meh padha karo bapakne. Kuwatirku nek si Werkudara apa dene Gatotkaca mengko ora kewagang nandingi Abimanyu, mula kowe sak biyantuwa, aku mesti mrono. Bagus, wis ket biyen. Ning sadurunge aku tekan Tanjung Anom, aku tak takon. Takon apa? Mumpung sampeyan ning kene. Iya. Aku iki jane sakjeke urip iki kok kepengin banget weruh pusaka sing ampuh kegila-gila. Sing iso nguripke wong mati iki jenenge apa? Kembang apa? Kembang rawe. Kuwi lagu. Kembang apa jenenge? Kembang Wijaya Kesuma. Nah, mbok aku tak weruh dela wae, Pak. Weruh, tak weruh sedela wae. Dilit ming weruh tok. Bar kuwi marem Abimanyu tak patenane. Antasena, piye? Nek kowe takon kembang kuwi ora sabedina tak asta. Oh, ditandur neng pot. Ora. Ning kembang kuwi tak papanake ning Negara Ndarawati. Dadi ora sabedina digawa. Ora, ya ming nek perlu wae. Oh, Jumah Kliwon upamane ora. Ming nek perlu wae. Dadi saiki ora tak gawa ning Ndarawati, Waduh. Monggo aku pengen banget ngerti. Siji kembang, loro senjata cakra, pamunahing satru sekti. Sapa sing kekuatane ora sak timbang sak bobot karo senjata cakra, nadyan kagedungan mesti bakal tekaning pati. Contone Tridungenge Bambang Sumantri biyen. Iya. Pancen ya ngono kuwi ampuh kegila-gila. Heeh. Lah aku tak takon, aku tak weruh senjata cakra. Lah, duh. Senjata cakra iki mau tak dokok ning meja jejer kembang. Dadi senjata cakra ya keri Antasena. Ora sampean kok lalen to saiki. Mbok dilongi le mangan brutu. Nalin dulu kok lalen ora. Lah wong nyatane ya lali menungsa kedurungan ina lali salah apes mati ina. Wis. Tekan mati wae kok bablas tekan ina meneh. Nek pancen loro kuwi sampean ora iso nuduhke, nek siji iki sampean iso nuduhke, nuwun sewu lho, nek aku ora percaya sampean. Lho. Apa? Kaca Paesan. Kaca Paesan kuwi dienggo nonton lelakon sing bakal kelakon lan lelakon sing sampean ora ngerti. Kaca Paesan iki mapan ning jabaning daging ning jeroning kulit. Kuwi ora iso didokok ning ndi-ndi, kuwi mapan ning epek-epek. Nek sampeyan ora iso ngaturke Kaca Paesan, nuwun sewu, nek aku ora percaya nek sampeyan iki Kresna tenan, gedhe-gedhene sampeyan tak ajar. Lho kusik. Kusik aja kesusu lho kok main ajar-ajaran. Sampeyan goblok banget pun ora diajar. Aja sembrono to, Kaca Paesan to. Heeh. Lah nek Kaca Paesan iki pancen ora iso pisah karo aku. Lah, mula aku tak nonton ora ketang sedelo. Kaca Paesan kaya ngapa wujute, mengko nek wis ketok aku wis weruh
Abimanyu tak patenane. Iki lho. Nyo. Sawangan epek-epek kuwi. Ndak darane aku goroh. Oh, kaya ngono kuwi to. Kaca pesan ki mlentrung ngono kuwi to. Lho, iki kutil. Lho. Kresna kok kutilen. Apa ora entuk wong jeneng wong ki ya kena penyakit to ya? Endi to? Waspadakno sing tenanan. Yen perlu nganggo permana jati. Toto Kang. Toto apa Dimas? Toto. Toto. Iya. Ngono aku njawil bres ngono wae lho. Kok sik bres piye? Udan. Ora kok piye-piye sampean ki rasa kuwatir to. Tak tonton. Wo, lah kaya ngono kuwi apa? Wis saiki cetha yen kuwi pancen kaca paisan. Wah, mantep atiku. Mantep rasaku, Pakdi. Mula saka mantep-mantepku tak aturi nampa punjungane Kakang Antarja mati dereng aku. Terus Kang, terus. Kanjeng Eyang. Aku Mbah Kakung. Sampenake dhewe. Mulai ngatur ingkang dadi Kresna wau sampeyan. Iya. Sing arani Abimanyu nyolong pustaka jaman Srimasadaya sampeyan. Iya. Wong tuwa. Aduh. Piye, Kang? Iki apa Dimas? Lah, ra tenan to. Oh, virus corona iki. Antasena. Wis Antasena ya. Wis le nangis. Lara Antarja le ngantemi nganggo akeh. Tak tok. Ya ben wong tuwa ora wajib diajeni. Gawe cintrakaning sedulurku, gawe cintrakaning para Pandhawa. Aja ming jotosi ida-ida. Engko nek aku pegel ida-idaan. Iya. Ana Prabu Duryudana nraya karo aku ngutus supaya gawe ringking para Pandhawa. Aku bingung. Aku terus membono Tandrawati supaya aku ora kawitara ngene gawe ringking para Pandhawa. Tumuli aku ngandhakake nek pustaka Jamus Limasada kuwi dicolong dening Abimanyu. Mergo Abimanyu kuwi pancen anak sing ditresnani dening para Pandhawa. Nek Abimanyu mati, Pandhawa ora duwe kekuatan, bapakmu ora duwe kekuatan, Janaka ora duwe kekuatan. Gampang gone mateni para Pandhawa. Bebasan angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Aku wis jujur. Nyolong pira? Pisan. Nyolong pira? Pindho. Kok kaya ngebuki maling. Iki jan maling kok, Kang. Pendhita ning wateke kaya maling ya iki. Kowe kuwalat lho. Aku bapakmu, aku ki mbahmu. Mbah kaya kene malati. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Kowe ngerti ora, Mbah? Ora. Kowe tak kandhani. Kowe kandhani apa? Iki bapak wis neng Tanjung Anom, wis budal. Paman Janaka ya budal mrono, Kakang Garukaca ya budal mrono. Mula titeni ya, Mbah. Nek nganti Abimanyu cilik lara gedhe tekaning pati, ana pendhita tak tugel sirahe nang kene. Aduh. Kang, Kakang Garukaca mandhek sik, Kang.
ora apa-apa. Kuwi wis diajari kok. Aja sak diampet, mengko ndak atos. Nganti diampet. Nek nganti atos ngrekoso lho Gatot Kaca. Nyuwun pangapunten. Kula kedah pripun anggenipun badhe ngene iki ora apa-apa. ngono kuwi. Edan banter banget iki. Nangis meneh. Dimas iki piye? Kang, saiki aku tak njaluk tulung karo Kakang Garwaca. Ya Dimas, Kowe sing iso mabur banter. Mlayu sing banter ngoyak bapak. yen wis ketemu, Kandhanana nek sing gawe perkara iki, bapak mesti duka. Aku mesti diseneni. Aku didukani mergo aku ndakwa durung ana bukti yen to Yang Durna ing gawe perkara iki. mengko aku ngoyak lakumu Yang Durna tak aturke ngersane bapak ben bloko karo bapak. Aku isin Antaséna. Bapakmu ki guru anu muridku. Aku ki gurune bapakmu. Nek aku tuh bisa elek kaya ngene iki nek kon ngaku nang ngarepe muridku dhewe aku isin Antaséna, aku isin. Kok kowe omong mateni Abimanyu kok ra isin? Kok kowe Malik Kresna kok ra isin? Nganggo sandangan Siwa Ndarawati kok ra isin? Bareng saiki ngrampungi perkara kok kowe isin? Pancen iya. Aku isin tenan Antaséna. Sagu ora Kang, sagu Dimas. Mangkat to. Perkara Durna aku sing ngurus karo Kakang Antarja. Yo njaluk pamit sing ati-ati ya Kang. Yo. Antaséna. Aja ditemokke karo Werkudara ya Antaséna. Aja ditemokke karo Werkudara. Aku isin tenan aku. Wes ya Antarja. Wes ya. Wes. Aku tak gendong wae ning aja tak tutuki. Sampun Eyang. Tenan ya. Inggih. Kula ya ora mentolo suwe-suwe nek ngajar Eyang Durna. Syukur ya kaya ngono kuwi bocah sing ngambekti karo wong tuwa. Kowe iki nek demek sirahe wong tuwa wae kualat kecemplung neraka ora bakal iso diapura selawase urip. Mula aja sok nuthuki sirahe wong. Nek nuthuki sirahe wong tuwa kuwi kecemplung neraka kecemplung nereh. Ayo kecemplung pindho kok. Inggih. Nyuwun pangapunten Eyang. Ya wis ya wis. Ning aja tak pono tenan ya. Mboten. Mriki. Mapan wonten ing mempingking mriki kula gendong. Ya. Waduh merucut aja. Nyuwun pangapunten Eyang merucut. Merucut wae dicolke. Ketok kok le ngecel kok merucut apa? Merucut kok dijlungupke ndas sikik. Nyuwun pangapunten. Wes pangapura apa? Monggo Kanjeng. Aduh. Wes ya, Ger. Wes ya. Waduh. Wah, mati. Ora lidhok ujare wong dablok. Kanjeng Rama wis tak ilmutke, ora meksa ora nggugu tak elingake, meksa ora diagem. Saiki kunangan anak-anak Pandhawa dadi pesakitan ditutuki turut galan. Aduh Rama, kula kedah kados pundi? Sinuwun Ngastina, Sinuwun Prabu Duryudana kula ingkang sowan menawi panjenengan boten saged mbelani dhateng Kanjeng Rama, kula nuntut dhateng panjenengan jenengan.